Oh ya wes hati-hati ya. Hati-hati, hati-hati. Oh iku lho adike kan gentak dangdang blang. Sampeyan njaluk lagu apa nyanyi dhewe? Nyanyi dewe lah, duet Pak, duet Pak. Duel. Ayo duet. Oh joget mawon. Yo. Oke, Joget. all artis. Ayo Pak Oke All di tengah. artis. Lagune napa Pak Oke? Apa lagune Pak Oke? Ibuke. Ibuke mrene. Ibuke. Bu Oke, Bu Oke. Ibu Wanda, Ibu Oke nyuwun lagu napa? Bapake. Njuk lagu apa, Bu? Ayang-ayang. Iya, ayang-ayang. Lagune Pak Eko mbek ngene. Ayang-ayangan. Ibu njaluk aku ayang-ayangan. Adin, ayang-ayang. Ayo. Ayang-ayangan gitu lho. Mas Yoga. Ayo Mas Yoga, diceluk ayah. Ayo. Vandira. Vandira. Vandira, ayo Vandira. Ayo. Duel Mas Yogi Mbak Adin ditebani dua artis. Pak Oke kali Bu Oke ten tengah. Monggo anak-anaknya di pinggir. Sebelah kono le, satu ndek kene, satu ndek kene. Cek penyanyi. Yo. Ojo cedek-cedek nemen kok mana. Oke. Sebagai permintaan dari Bapak Oke dan Ibu Wanda. Ayang, Singo lereng Bromo.
Sampun Pak Oke. Mangke malih napa malih? Mumpung ten dhuwur. Paran, lagune paran. Sinawang. Nggih. Sinarengan napa sinawang? Sinawang. Nyuwun sinah. Kawitan sinawang. Mas. Ayo nyawang. Nyawang. Oke. Masih bersama Pak Oke dan Bu Wanda lagu ini. Oh. Gerigis. Mas, gerigis. Lagunya gerigis. Yes. Sesarengan sing oleh Reng Bromo. Sak derenge mantu niki enten Gebyar Barong Sembur Geni. Dikai gerigis. Lagunya gegit. Apa? Gegit. Loh, iku gegit. Oh, gegit. Gegit lagunya. Lo mau cakap iku. Ya. Keting aku. Ya. Singo Lereng Bromo. Waya. Sekedap yuk. Singo Lereng Bromo. Waya. Hebat.
Oke, sampun. Pak Eko, Pak Eko, Pak oke. Jari sing nyanyi, sawerane ndi ngono jarene. Tenang, Pak oke. Aku orang ngomong loh, aku orang ngomong apa ae. Pak oke di Oh, buri. dikene tak mbok ya sik. Di buri ya sik. Wah. Burung longgo aku, sik dibukakno dompete. Sasungkan dhewe. Lagu Pun pun ngaten-ngaten sampean kabeh mawon. Sing biru-biru saja. Wah, luar Jari biasa. Iki memperingati, memeriahkan hajatnya Bapak Oke. Betul dan sekali. Ibu. Matur suwun. Semoga dapat berkah selalu rezekinya Matur nggih Bapak suwun, Ibu. Bu. Mangke malih nggih. Nggih. Matur suwun Pak Oke. Nggih, tenang. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, berikutnya langsung kita saksikan sebuah penampilan spektakuler. Reok Singolereng Bromo. Sebelum nanti kita akan menghadirkan rampak barong sembur geni Singolereng Bromo. Spesial dalam rangka memeriahkan hajat Bapak Oke sekeluarga dalam rangka entas-entas. Luar biasa. Pokok. Aduh tasik. Spesial hari ini dadak Singolereng Bromo lho ki. Surak. Yo. Lak. Suradira Jaya dening Rat Lebur dening Pangaskuti. Sesarengan dening bala-bala ana kipri. Lan Singolereng Bromo. Harimau.
slow. Oh, oh. Low. Yo. Oh. Oh, sing lereng Bromo. Lo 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 lo. Ra. Oi. Au. Au.
Singo lereng Bromo Loki. Ah, sekali tejo. Lo, Wono Kitri. Ah, Nunggang reok. Nah, monggo Bapak Oke, sak keluarga. Sak keluarga. Kula aturi nunggang reok. Monggo keluarga Bapak Oke. Kula aturi mijil ing pagelaran. Nunggang reok. Singo lereng Romo. Singo lereng Romo. Tejo. Kasih sesarengan Singo lereng Bromo kang ijil saking Kali Tejo kang dipun pandegani dening Bopo Ida Wijaya Kusuma lan ugi Bopo Jerry Pranata kang disenggoyong dening Cak Wanto
warok kali tejo. Megap bujang kanong kalian kiprah wis kondang sa jagat raya pranyoto gawe gembira slompret slompret kampol kendang reyok ketipu ngimbal bonang loro tur slendro jaran kepang nyongklang merak ing ngigal macan mangap megap megap bujang kanong kalian kiprah wis kondang sa jagat raya pranyoto gawe gembira. Singo kang Bopo Bopo Jerry kali tejo bekerja sama dengan JK Jaya Lighting kali tejo lan ugi Sinar Jaya Audio Profesional Sound System Sdaek lan ugi Tek Multimedia susunan Siwo Lereng Romo kali tejo Wasa
Singo lereng Bromo Solo. Oh, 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 eh. Oh, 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 oh. Sontoloyo, sontoloyo, sontoloyo. Oslo, Oslo, oh! Singo le. Lereng Bromo, Kang Micil saking Kalitejo luar. Batang panjenengan rangka Bapak sekeluarga dalam rangka hajat entas lan Bopo Wanto Warok Kalitejo. Malam hari ini spesial bekerja sama bersama JK Jaya Lighting Kalitejo dan juga bersama Sinar Jaya Audio Profesional Sound System dari Sdaeng dan juga Tik Multimedia tukang shooting saking Ledok Nongko Jajar. Saderenge Gebyar Jaran Kepang Perang Celeng Barong Sembur Geni kawula aturaken dulur-dulur badhe persiapan Anda akan dihibur bersama artis dangdut. Nah iki mangket mangganok dangdutane jare njaluk dikek dangdut sik gawe selingan sebelum Gebyar Jaran lan ugi Barong Sembur Geni. Bersama artis dangdut kita pada malam hari ini Indah Anindya Singo Lereng Bromo. Oh, apa? Mie ndek kono. Mie-nya di sana ternyata. Mbak Indah. Iya. Sepurane rek MC biasa kan di ngarep. Lah iya, Iki kok kemene? MC-ne borong. Oh ngono. Yo ngendang. Oke sih bayarannya. Hah? Loh, bayarannya gak double iki. Masa? Double. Tobol. Wis gak double, double. Gak dibayar double, blokir nomornya. Kayak Mas ya. Spesial Guyon. malam hari ini untuk Bapak Oke. Oke. Mungkin ada request lagu dari Bapak Ibu Saiful Gawe atau mau duet juga boleh. Mungkin dari bunda-bunda sebelah kanan saya ini.
Mau nyanyi sama saya Bunda? Hah? Adem ya, menang dah. Anyap, sak wong-wong. Mas Toyib. Ya, Mas MC Borongan, saya mau bicara dulu. Mas Agus, ojo Oh Mas Agus, sini Agus. tahu sini. Oh alah. Kenalan sih kare. Oh nak MC ganteng ini. Yo. Hihi. Tak kandani ya, tak kandani. Kene ta lah, aja. Sik ta, aku Apa? ndek kene mang lo diwasno ibu-ibu ayu-ayu gitu. Masalah. Salim Bu. Agus lovers. Salim hati-hati jaluk saweran iku. Sakene koyo kate sekolah nak. Ya apa Mbak Endah? Aku me takon. Bapak Ibu enggak kesini lagi yang sambil gawe tadi? Bapak Ibu Oke. Nggih, Bapak Ibu ke? Sik bapak cek Semoga. ngaso mari iki munggah maneh. Nggih. Munggah mudun. Kesel ta? Ini iki para keluarga sing ndek kene lho sampean takut Nggih. njaluk. Sik, ono bapak saya sing pakai kopiah tinggi sekali Bapak. Halo. Rek gak salah iki Yo teko. kene tak kene biasa Teko nyanyi. Sedaheng. Sik kene. Nggih Pak, Ayo, iya betul. Sedaheng. Betul. Saking Sedaheng. Pak, sik Pak rada lali. Pak Sedaeng. Nggih Pak, jenengan saking Sedaheng arek mboten Lah aku ya salah. lali ya Bu ya. Rek, teko Semoga Pak. Sini Pak. Pak, Ayo. monggo Pak. Ayo ta wis. Apa sih kok ada embo-embo barang? Soale wonge gak munggah-munggah. Ayo toh Pak, Bapak. dijemput Bapak. mungkin Pak. Ayo jemputan Mas. Jemput mencolot. Ayo Pak, semangka. Loh, tak jogokno bodyguardku iki. Sing dikoplok sak meter sing paling ganteng dhewe sak Aku rek sedai. jenenge lali. Wong iki Gak usah, belum gak usah, lawas. gak usah ngono-ngono, gak usah. Iya pakai dangdut ya. Dangdut Pak, dangdut Apa sing biasa? rame. Apa Pak? Nyuwunin Pon apa, pon Pak? Pak, pon. Pon ngoten-ngoten sing rame masalah. pokoknya. Mosok bulak dungaran dhewe ben bulak-bulak. Kabeh ya iya wis. Wis, kabeh, Gak usah kawan. sosok. Sing Napa, biji. Pak? Lagu Lho mah. Tambani ta. Ya wis arep lho. Ya wis. Melok aku jare Mas Dayek. Ora Siap. apa ya. Siap. Ya wis. Pangali kula lali Bapak. Saya Mas Tayen, saya sabar. Ada Rizka, Bebek. Oh. Kok wedi di apa sih Mas? Sing rame ya, Pak? sabar. Sing rame ya. Iya. Diobong ae kabeh. Tak kei sing tahu. Wah, semua biar. Oke. Bisa. Caca? Caca. Cocok. Iwan. Ya, Bung Joni sing duwe rock. aku eling tau nang sampean iku. Soalnya senengane yo nyawer aku. Mari ki ya. Ora apa-apa. Ya boleh. Ayo Pak.
Hah? Dalam? Titip cinta tambah nih, tambah ono. Malih. Ayo Pak. Nggih. Wong loro 5.000 wedeng astagfirullah. Bapak pimpinan enten Iki, usulan iki. sing nyawer dicateti nggo diceluk. Engko sesi mari barong sembur geni celuki. Mas Jerry monggo dicitet. Nggih. Iya. Titip Mas Jerry, sinten, Mbak? mari ki dicitet. Titip sapa? Wayahe kepangan dicitet. Duet, duet Mas Tayeb, duet. Siap. Titip cinta duet. Cara suarane Pak E. Ora lega ora titip cinta. Iya. Lagu kebangsaan, Dek Dini titip cinta. Anak maneh iku tok sewiso. Ya gak apa-apa sih. Sementing cuman lagu, bukan kisahnya jenengan ya. Ojo sampai lah, Mbak. Titip-titip masuk oleh ta. Ayo, Mas, semoga. Catetan abul, balani kok nyawer kabeh. Jo. Ya Allah, Mas. Ayo catetan alur.